Kuwi ketika dibongkar karena ada proyek, sepakat karo masyarakat, rembukan dibongkar. Ketika ada proyek itu 300 makam itu sing utuh 150 jasad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, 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 innahu ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tata'alna bil istiqamah. Atba'uha al-karamah tasyurna biha bi'abadika as-salihin bisa'adat wal karamati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma arzuqna rabbi fahman nabi wa khidmal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyati ya arhamar rahimin. Ila hadratin nabiyyi Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi jami'an ummatihi, khususan ila hadrati sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa ila hadrati Syekhina Al-Imam Al-Hafidh Al-Faqih Abi Zakaria Muhyiddin Yahya An-Nawawi, thumma ila jami'i as-sayyidina al-sayyidina as-sayyidina ila hadrati Syekhina Tayyib Habibin. ثم إلى جميع من حضروا في هذا المجلس ولله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala niku. Marra Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin tabghi 'inda qabrin faqala taqillaha wasbir niku. An Anas ibni an Anas saking sahabat Anas radhiyallahu anhu qala. Hadis iki diriwayatkan oleh sahabat Anas radhiyallahu muga ngridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Anas qala ngucap sapa sahabat Anas marra lewatan sinten an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alam ra'atin ketemu kelawan wong wadon tabegi kang nangis sapa wadon anda kubrin ana sandinge kubur. Faqala monggo dawuh sinten kanjeng Nabi ittaqi wedya sira Allah ing Gusti Allah wasbir lan sabar sira. Faqalat mongko jawab sapa imro'ah ilaika ning griya sira ani saking ingsun. Fa innaka mongko saktemene sira iku lam tusib ora kena musibah sira bi musibati kelawan kaya musibah ingsun. Walam ta'rifu lan ora weruh sapa imro'ah ing Kanjeng Nabi. Faqila mongko den aturake laha maring imro'ah yen innahu sak temene kang dawuh Iku an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'atat mongko sowan sapa imro'ah baban Nabi ing pintune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falam tajid mongko ora urus sapa imro'ah indahu ana sandinge lawang bahwa bina ing wong kang jaga lawang. Waqalat mongko ngucap sapa imro'ah lam a'rifka boten kenal ingsun ing panjenengan utawa boten ngertos ingsun ing panjenengan. Faqala mongko dawuh sinten kanjeng Nabi inna masabru angin mestine utahe sabar iku indas sadmati tetep ing dalem sandinge pituduh kang awal. Inda sadmatil ula tetep ing dalem sandinge pituduh kang awal. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan ketutur ing dalem riwayat kang liya li Muslim ketu Imam Muslim tabki nangis sapa wadon ala sobi ngatasi bocah laha ketu imro'ah. Pada suatu saat sahabat Anas menceritakan Rasul itu sedang jalan-jalan mlaku-mlaku. Kanjeng Nabi niku sangat bermasyarakat, senang silaturahim dan mudah terpanggil akan kesusahan orang lain. Itu Rasulullah SAW gampang banget terpanggil akan kesusahan orang lain. Jadi gak pernah Kanjeng Nabi kok netral kalau kesusahan wong itu gak pernah. Mesti Kanjeng Nabi niku ngurus. Ono wong kesusahan niku mesti diparani lan Kanjeng Nabi semampunya itu akan membantu. Semampunya akan bantu. Gak mungkin Kanjeng Nabi itu akan diam, itu tidak mungkin. Makanya ndak ono Kanjeng Nabi dalam sejarah kok netral, itu tidak ada. Kalau ada dua hal, mana yang benar mana yang salah, Kanjeng Nabi pilih yang benar. Kalau ada masalah Kanjeng Nabi akan ngurus, tapi semampunya Kanjeng Nabi mampu. Makanya ketika kula jenengan kabeh niku ngejarne perkara niku gak bagus. Termasuk pahala besar itu ketika wong kuwi mau melepas kedzaliman. Kok ono kedzaliman kok lepas. Dalam satu daerah misalnya wong kuwi mau padha ora do ibadah, maka kita nggak boleh netral. Kita harus berusaha sesuai dengan kemampuan kita untuk menunjukkan jalan supaya do gelem ibadah. Dalam suatu daerah wong kuwi mau padha salah dalan, kita nggak boleh netral, lolo buah-buah nggak boleh. Tetap kita harus berusaha untuk menunjukkan jalan dan satu kita oleh netral. Maka suatu saat Kanjeng Nabi itu sedang berjalan ketemu seorang wanita sedang menangis nang kuburan, nangis. Artinya apa? Nek wis barang dikubur kan wis lewat, nggih mboten? Kalau barang kubur itu sudah lewat. Kuwi mau balik nek nangisi. Ora kok ndongani diwacani Yasin to wacane tahlil kok nangis. Wong wadon niku. Jadi menunjukkan bahwasanya tidak sabar akan ditinggalkan. Lek miturut riwayat sing ditangisi iki mau lek anu anake sing wis ninggal. Lagi jengkel. Karo Kanjeng Nabi didangu ittaqillah wasbir. Hai wanita, bertakwalah kepada Allah dan sabarlah, karena semua itu sudah menjadi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lah lagi pusing, dikono Kanjeng Nabi sentak, ngaliyo, nyingkrih, pergi sana. Akan cangkem. Ngerti ora apa sing mbok alami. Kamu itu tidak tahu apa yang sedang saya alami. Kamu tidak paham. Kamu akan tahu ketika kamu nanti mengalaminya. Iki bukan kadang ngomong kuwi lek diomongi modele ngono. Mentang-mentang dhek sing entuk musibah, dikirane kancane sing gak entuk musibah iku gak iso ngrasakno. Dhek gak roh nek kuwi mau Kanjeng Nabi. Maka ketika Kanjeng Nabi sudah pergi diomongno, "Hus, kamu ki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok iso sampean ngomong bahwasanya kamu nggak tahu tentang apa yang aku rasakan. Muhammad Kanjeng Nabi itu pasti tahu yang dirasakan sama ki kaya ngopo." Waktu waduh ngomong Kanjeng Nabi lho. Buayu marang Kanjeng Nabi ning lawang gak enak menjogo nih, langsung matur karo Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, mohon maaf saya tidak kenal bahwasanya itu Anda." Tidak apa-apa kata Rasul. Tidak apa-apa. Intinya apa? Kanjeng Nabi iki mau setiap enek apa-apa kuwi mau nggak pernah netral. Nggak pernah netral. Terus ketika untuk musibah, ya tinggal kon sabar, kon kembali kepada Allah Ta'ala. Karena memang setiap musibah ini dikembalikan kepada Allah Ta'ala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, iku carane lepas dari ujian tersebut. Kuwi untuk hikmah. Siapa yang takwa kepada Allah, Allah menjadikan jalan keluar bagi mereka, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan Allah memberikan rezeki kepada mereka tidak disangka-sangka. Jadi lah itu ujian, itu apa? Suatu hal yang tidak menyenangkan untuk kita, ya sudah, sabar, diterima dan dialami. Kita terima, kita jalani sekuat tenaga sambil minta pertolongan kepada Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah, kabeh wong ki mau entuk musibah ujian, enggak mungkin tidak. Dan Allah yang memberikan itu sesuai dengan kehendaknya, dan Allah pasti tahu yang terbaik untuk kita. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an, saking Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah, satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, yaqulu, dawuh sinten, Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, hadis qudsi. Ma utawi apa iku li abdi keduwe kawula ingsun al mukmin kang mukmin indi ana ngersa ingsun jazaun utawi piwales idza qadaitu tatkala mundut ingsun sofiyahu ing kekasih abdi min ahli dunya saking ahli dunya. Tsumma ihtasabahu, mongko nuli amrih ganjaran sapa abdu illal jannah kejaba swarga. Hadis sing nomor 8 saking Abu Hurairah radhiyallahu an, Abu Hurairah bapak kucing nek ngarani. Saking senenge karo kucing, makanya dijenengi Abu Hurairah, bapake kucing. Itu termasuk salah satu ashabus sufah Abu Hurairah. Zaman Rasul itu ada ashabus sufah sekitar ada 300 orang. Kui manggene nang masjid. Nang masjid anggaran ya syukur ibadah ning masjid, aku uripe iki bendina gur jamaah maca Al-Qur'an, wis gak ning ndi, engko paling tenguk-tenguk terus ngenteni jamaah meneh. Mangane kuwi diteri. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu sangat dermawan, sangat dermawan. Hampir ya pokoknya tiap dino Kanjeng Nabi ngwehi pangan ashabus sufah itu, ashabus itu. Maka ketika Rasul bertanya kepada sahabat Siti Aisyah atau istri-istri ini Rasul, ibarat takon ono panganan apa ora, enak ono sarapan ora isuk-isuk iki. Ketika istrinya mengatakan tidak ada ya Rasul, sudah habis semua. Itu biasa nih, karena memang makan itu sudah diantar dimakan semua oleh ashabus sufah. Jadi kan Nabi itu ahli sodakoh dan sodakoh itu diberikan semua, orang nyimi-nyimi sidik enggak. Nah, Abu Hurairah itu termasuk ashabus sufah. Jadi orang yang hidup di pelataran masjid. Di pelataran masjid kerjaannya ngenteni jamaah, belajar dan nyemak hadis Kanjeng Nabi. Maka Abu Hurairah itu banyak sekali hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah karena memang Kanjeng Nabi itu paling sering ngumpul ke ashabus sufah, itu sering sekali duduk-duduk bersama ashabus sufah. Lah wong saiki kok duduk-duduk karo miskin gak seneng ku masalah. Karena apa? Rasul itu sangat sering duduk-duduk bersama golongan orang-orang miskin dan sangat mencintai mereka. Wong saiki kok ibaratnya karo wong miskin kok saenake dhewe, niku melenceng karo perjalanan Rasul. Rasul itu sangat mencintai orang miskin. Bahkan Rasul itu pernah berdoa berwasilah kepada orang miskin muhajirin. Allahumma inna nas'aluka bi fuqara'il muhajirin. Ya Allah, aku minta kepadamu dengan wasilah orang fakir-fakir muhajirin. Kok bisa seperti itu? Karena orang fakir itu yang sabar itu betul-betul dicintai oleh Allah Ta'ala dan dicintai tenanan. Makanya sampean aja sampai sembrono karo fakir. Nek iso gak iso bantu bondo ya minimal bantulah dengan bahasa obrolan, dengan doa. Aja malah ngenyek. Sebenarnya enggak boleh. Abu Hurairah mengatakan Rasul pernah bersabda bahwasanya Allah Ta'ala berkata atau berfirman, mali abdil mu'min indi jazaa'un idza qadaitu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasaba illa jannah. Bagi seorang hambaku yang mukmin yang bersabar ketika aku mencabut kekasihnya, ini maksud Sofia lagi kedua matanya, ketika aku mencabut penglihatannya dan dia ikhlas, tidak ada yang tidak ada ganjaran lain kecuali aku persiapkan surga untuk wong, pasti tak lebokne surga. Berarti wong sabar sing tenanan iki mah dadi kekasih Allah Taala. Wong sabar tenanan dadi kekasih Allah Taala. Makanya innallaha ma'as sabirin. Jadi orang yang sabar iku mau dadi kekasih Allah Taala. Maka wong kuwi mau ketika itu ujian kok sabar, itu tidak ada pahala lain kecuali Allah akan mempersiapkan surga atau jannah kanggo wong sing sabar kuwi mau. Jadi itu toh sabar. Ya kayak ngaji ini iki. Ngaji ini Kanjeng Nabi ngendikan apa yang Rasul ucapkan itu ikuti. Aja ngetutne HP wae. HP iki kadang ngejake ngrusak, kecuali neng HP sing kok tutne iki ngaji juga. Kembali neng nggon mau wong wadon nangis neng kuburan, nangis. Jadi diterangne nangisi wong sing ninggal kuwi mau didelok-delok nangisi. Kalau menangisi karena rahmat itu tidak masalah. Kalau Rasul pernah mengatakan sesungguhnya orang sudah meninggal itu akan tersiksa dengan tangisan yang masih hidup. Kuwi mau maksudnya ora kok terus nangis mesti tersiksa, enggak. Wong nangis pokoknya kena air mata mesti tersiksa, tidak. Agar apa dia nyedek wong ninggal terus nangis seneni. Ojo nangis ngono, engko nek ngeneki ngono malah tersiksa, enggak ngono. Zaman biyen kuwi mau, ketika ada orang meninggal sing nangis iku akeh, iku nunjukne kualitas derajat pangkat orang tersebut. Jadi kalau zaman Rasul wis ora ana wong kuwi mau sedahsyat zaman Kanjeng Nabi ku ndak ono. Saman bayang, tidak ada satupun umat yang sedahsyat umat Rasul, tidak ada. Bayangkan. Zaman Fir'aun iku ada anak laki-laki yang terlahir itu dibunuh, nggih mboten? Tapi tidak semua anak laki-laki. Itu anak laki-laki yang terlahir dari ras keturunan Bani Israel itu yang dibunuh oleh Fir'aun. Itu pun yang membunuh apa? Bala tentara Fir'aun. Budaya, bukan budaya. Artinya pemerintah pemimpin yang zalim. Gimana? Bukan budaya, itu bukan. Kok lahir anak laki-laki dari kaum Bani Israel itu dibunuh oleh Fir'aun, bukan budaya, tapi itu kekejaman pemerintah yang Tadi kan bukan budaya nih, ya parah tapi nggak separah zaman Kanjeng Nabi. Nggak ono umat ya zaman Kanjeng Nabi, nggak ono. Sehingga ini apa? Ya karena Fir'aun kuwi mau diomongi tukang juru bedheke, juru sihire, dia mandi loh. Mandi zaman Fir'aun itu mandi. Karena memang iblis zaman semono munggah iso ndelok catatan yang Lauh Mahfud, sehingga dia tahu sing arep gulingne kerajaan Fir'aun itu keturunan Bani Israel. Karena Nabi Musa itu kan keturunan Bani Israel, gitu. Jadi jelas tukang badai, tukang apa, ramale, tukang sihir Bani Fir'aun itu jelas bahwasannya itu enek salah satu dari anak Bani Israel yang akan menghancurkan kerajaan Fir'aun. Dari dasar itulah Fir'aun mau memberi perintah untuk membunuh seluruh anak laki-laki yang terlahir dari keturunan Bani Israel. Yang enggak keturunan Bani Israel enggak banyak, ras-ras lain Bani Israel itu banyak. Bani Israel menjadi keturunan budak. Mosok Arab keturunan budak ngancurne kerajaan kan tidak mungkin. Tapi lek zaman Kanjeng Nabi itu parah, itu budaya. Kok anak lahir wadon itu dibunuh. Iku budaya, ora gur nganu, ora gur perintah, budaya. Sapa sing mateni? Bapake dhewe. Begitu metu lahir wedok, bunuh, pendem urip-urip. Mereka ora mikir, padahal dia ini mau terlahir saka wanita. Mungkin zaman-zaman yo lek cara zaman Nabi tak resik ngono. Tapi engko nek keprucut ana sing diingu, misalnya didelik nih sampai rada gede, alah digejak-jakan, geroyokan. Geroyokan, ora dihargai gak geroyokan. Dadi nek kumpul wong wadon siji, kumpul wong wadon lanang pirang-pirang. Genti-gentian iki. Engko begitu terlahir anak, ya wis gara sing mirip sapa ngono kuwi dadi bojone. Penak ora nek cara urip jaman sakmono, cara nduk sampean penak ora? Bisa genti-genti. Eh? Bapak enak kebacut sama. Artinya dilecehkan habis-habisan. Begitu lahir kuwi dibunuh. Ora enek budaya se ekstrim zaman Kanjeng Nabi. Dan ketika anak wadon lahir dan dibunuh, kuwi mau apa masyarakat geger gak macungi jempol ini? Hebat kamu. Karena apa? Zaman Kanjeng Nabi wong Arab itu terlalu memperhatikan apa? Terlalu memperhatikan posisi negaranya. Harkat martabat, cara pemaknaan yang duwe anak wedok itu memalukan, nggak iso nerusne perjuangan, nggak iso perang. Sehingga ketika metu kok dibunuh, hebat. Masyarakat juga berpikir hebat. Makanya budaya, apa ono budaya sing model koyo ngono? Tidak ada. Parah zaman Kanjeng Nabi, umat Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi itu dilahirkan di umat yang terparah. Masa budaya kok membunuh anak? Ketika bunuh, orang masyarakat kok geger tidak, malah acung jempol, hebat. Niku memalukan niku. Nek urip memalukan. Jual beli budak, walah biasa cara omah, cara kene omah ning ngarepe nyiksa budak ditindhi watu, disabeti sampai mati itu biasa. Zaman Kanjeng Nabi itu biasa. Zaman apa umate Kanjeng Nabi sing saurunge jahiliyah itu biasa. Sangke parah budaya. Jadi kalau ke pasar nggo budak ditali ngono itu biasa. Lelek wedok ya biasa nggih kenduman terus biasa. Engko balik lek ora payu digo balik meneh, lek payu ya wis digenti wong liya, ora trimo engko kadang nggih seneng-seneng jalan ngarepan dipendhem watu disabeti. Bayangkan di depan rumah kuwi mau wis padang pasir, panasnya nyampe 40 derajat Celcius, kuwi disiksa sampai mati. Orang lewat biasa wae, karena itu sudah menjadi budaya. Bayangkan ketika awake dhewe ngerti kaya ngopo. Maka setelah Islam masuk, terkenal dengan bahasa pemerdekaan budak, termasuk Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Kanjeng Nabi itu sering memerdekakan budak. Termasuk Bilal bin Rabah itu budak yang dimerdekakan Rasul, dimerdekakan oleh Abu Bakar ketika disiksa oleh Abu Jahal, dimerdekakan. Jadi budaya zaman Rasul parah sekali, karena apa? Jadi mau terlalu apa ngarani mikirne harkat martabat. Makanya ketika ada yang meninggal kok enek sing nangis, itu menunjukkan kualitas keluarga ini terhormat. Sehingga enek grup nangis nih. Jadi ketika nangis, ketika meninggal, bayarlah grup nangis semua dibayar. Jadi kon ngumpul begitu ninggal ngumpul ning ngarepane omahe wong kumpul nangis bareng-bareng. Nah begitu ning latar sing nangis akeh karo gawur-gawur, semakin ekstrim nek nangis semakin laris. Sesuk enek wong ninggal dibayar nek dhek. Berarti begitu nangis kok diprok pasirnya disedot disaur-saur nih. Wes berarti ya abata ya ummah. Hai bapakku, hai pamanku, wes terus klambine disuwek-suwek, nangisnya disuwek-suwek klambine. Sak latar semakin sugih kan semakin oke sing dibayar, itu rame wong nangis. Nah itu sing dimaksud Kanjeng Nabi, orang yang meninggal itu tersiksa karena tangisan orang yang masih hidup itu. Bukan kok anaknya nangis untuk siksa, enggak. Tapi ketika menjaga harkat martabat kehormatan menurut zaman jahiliyah dulu, membayar orang untuk disuruh menangis, kuwi sing ndak kuwi wong disiksa. Ora kok terus nangis netes ning jenazah terus. Sakit enggak. Makanya kan Kanjeng Nabi pernah ketika salah siji putrane Kanjeng Nabi Musido dipangku karo Kanjeng Nabi karo brebes, ditakoni karo Abu Jabal kalau tidak salah, ya Rasul ma apa ya Rasul ma hada tab hada buka hada buka, apa tangisan ini ya Rasul? Nah gitu, sahabat kan janggal, dengi Kanjeng Nabi ngendikan ngono kok ditangisi putrane ninggal. Jadi Kanjeng Nabi hada rahmatun min rahmatillah, ini adalah kasih sayang yang Allah memberikan kepada seluruh hambanya. Jadi tangisan kasih sayang, bukan tangisan kaya wong jahiliyah jahiliyah. Jadi aja salah paham. Engko wong tuamu, bapakmu, mamakmu, sopomu nangis kempet motomu kok plaster ngene iki. Sampai gak waduh golek moto sama brebes ngenai jenazah dok keseksa sehingga moto kok amplas ya apa jeneng kok lakban enggak. Sing ndak boleh kuwi mau nangis sing apa nunjukne ketinggian derajat sing duwe omah. Lah jaman biyen bayar wong tukang nangis kuwi ndak oleh. Lah nangis karena sayang ndak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa wong sing sabar atas ujian diambilnya nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, swarga enggak ragu-ragu. Malana ayyuhas sabirun, sok golongan wong sing sabar celuk udkhulu al jannata bila hisabin, mlebu swarga tanpa hisab wong sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah radhiyallahu anha annaha satamani Siti Aisyah iku sa'alat takon sapa Siti Aisyah Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit taun sanging perkara ni taun corona dadi pagebluk. Fa akhbaraha mongko nyritani sinten Kanjeng Nabi ing Siti Aisyah yen ana satemene taun iku kana ana sapa apa taun iku azaban azab ya ba'athuhu kang ngutus ing ya ba'athuhu kang ngungsekake ing taun sinten Allah Gusti Allah man ngatasé wong yasa kang ngersakake sinten Allah ing ma fa'alahu mongko dadake ing taun sinten Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala rahmatan ing rahmat lil mukminina kedua mukmin kabeh. Falaisa mongko ora ana min abdin saking kawula ya kau kang tumiba sapa abdun fitaun ing dalem taun fayam kutu mongko meneng sapa abdun fi baladi ing dalem negarane abdun wasabiran lan hale sabar muhtasiban hale ngarep-ngarep ganjaran Allah ya'lamu tur yakin sapa abdun yen ana satemene abdun iku layu sibura ngenani ing abdun apa ilama kejaba barang-barang kata bakang mesti sinten Allah Gusti Allah lahu maring abdun illa kana kejaba ana iku lahu kudu abdun apa mislu ajri syahidin ganjaran wadane ganjaran wong kang mati syahid. Rasul pernah ditanya karo Siti Aisyah, ya Rasul, bagaimana kalau dalam satu daerah ono penyakit taun corona, wabah penyakit yang merata taun, melane nek penyakit kok umum, apa penyakit borongan, apa ngarani barengan. Misalnya kok ono musim panas, bocah pondok musim panas kok keluaran kok ana sing ninggal swarga mati syahid. Ya tenan. Lawan mondok cek ning ngaji kok sampai delale karo Gusti Allah dipundhut swarga wis to. Nah, nek yang delok berita neng HP. Neng Magelang ngene iki. Dadi ada 300 makam kuwi dibongkar. 300 makam dibongkar. Sing 100 sekian, 150 ndak salah. Jadi separuh nggih, sekitar separuh. Iku mau jenazahnya utuh, nggak busuk, termasuk buntele, termasuk jasadnya itu utuh. Makanya santri itu tidak sembarangan. Santri itu termasuk kader-kader yang menjaga kelestarian, menjaga standar syariat ajaran agama Islam, untuk menjaga isi-isi Al-Quran. Makanya kalau bolak-balik, wong sing termasuk utuh jasad ini jare hafidul Quran, tapi saya belum pernah mendengar cerita hafid Quran utuh jasad. Tapi kalau mendengar ulama sing utuh jasad bolak-balik. Artinya kalaupun itu hafid Quran itu biasanya ulama yang berilmu, mengamalkan ilmunya. Karena hafid Al-Quran itu menjaga kalimat Al-Quran, kalau ilmunya, ulamanya itu menjaga isi Al-Quran. Nah, Al-Quran itu ilmu pengetahuan. Makanya aku ngomong, wong apal Quran nggak berilmu, apal Quran tapi nggak berilmu, nggak alim, itu mau sangat kurang, kurang sekali, nggak cukup sama sekali. Tapi wong sing alim tidak hafal Al-Quran itu cukup, cukup. Kok wong kuwi mau apal Quran plus berilmu sempurna. Makanya kalau bisa apal Quran plus berilmu sempurna. Jadi apal Quran nggak berilmu kuwi jauh kurang aja. Karena apa, wong duwe arit nggak iso gunakno itu malah bahaya. Kadang kena ide dhewe. Wong duwe motor nggak iso ngenggo, ya kuwi kadang bahaya. Kok dek maksa ngenggo iso tiba. Wong duwe golok nggak iso gunakno, kok dinggo iso bahaya. Wong hafid nggak alim iku kurang. Lah wong sing alim nggak hafid iku cukup. Lah wong hafid sing hafal Al-Qur'an, wong hafid sing alim itu sempurna. Ya kuwi mau ana kuburan 300 berita ini. Kuwi ketika dibongkar karena ada proyek, sepakat karo masyarakat, rembukan dibongkar, ketika ada proyek itu 300 makam iku sing utuh 150 jasad. Ditakoni lah karo penduduk di situ ditanya, ini makam gimana gitu. Ditanya, gitu, dijawab dulu itu di sekitar sini ada pondok pesantren. Pondok, ya pondok, itu pondok hafid, pondok pondok pesantren. Tapi wis gak enek. Nah, dulu warga dari pondok ini ataupun santrinya itu ketika meninggal dimakamkan di sini. Titik temunya ada. Biar aku juga pernah mendengar anu berita juga dari 100 sekian, 110 kalau nggak 120 makam kuwi enek penggusuran karena selongsor. Kuwi mau sing 13, sing 13 kuwi mau utuh. Setelah ditanya-tanya ternyata di dalam satu desa itu dulu kan ada sekitar 12 sing utuh. Kuwi mau sing 11 kuwi mau utuh tapi kering, sing satu utuh masih kulitnya bagus kayak gitu, masih bagus, cek bagus sekali. Setelah ditanya, diteliti, ternyata dari 12 orang itu sing siji kiai ini, sing 11 ini mau orang-orang yang membela mati-matian neng kiai ini. Kayak misalnya neng pondok di suatu daerah kan ada satu ulamanya dan ada beberapa orang yang bahu membahu memperjuangkan perjuangan tersebut. Enek sing lewat ekonomi bersedekah, enek lewat tenaga, enek lewat pemikiran, enek lewat terus apa yang lah. Jadi yang 11 ini adalah orang yang betul-betul mengiringi kiai tersebut untuk memperjuangkan agama di daerah tersebut. Ini utuh kabeh. Untuk membedakan si tok ki masih utuh tapi dalam keadaan normal, nggak kering, yang 11 ki normal. Nah, aku sering banget dulu cerita. Jadi yang terakhir itu ya kuwi 150. Setelah ditakoni, ya, oh, ya bekas pondok pesantren, artinya orang tolabul ilmi, sama-sama tolabul ilmi dimuliakan oleh Allah Ta'ala sampai ninggal insya Allah jasad utuh. Makanya ketika sampai tuwek kok gelem belajar, tetap nyantri, walaupun sudah nikah tetap nyantri, ya insya Allah. Jadi karek membagi waktumu bagaimana. Oke. Rasul ditanya kalau Siti Aisyah, bagaimana tentang taun ya Rasul? Karena penyakit, wabah penyakit, kata Rasul, taun itu adalah azab. Tentu azab bagi orang yang kafir. Untuk rahmat bagi orang mukmin. Karena apa? Wong mukmin ketika ana taun kok berdiam diri di desanya, nggak pergi ke sana kemari, nggak aneh-aneh, dan dia sabar atas ujian taun tersebut, maka orang mukmin kuwi mau muhtasiban ya'lamu annahu la yusibu illa ma kataballahu lahu illa kana lahu mislu ajri syahid. Kok wong mukmin iki mau paham, yakin iki mau ujian saka Allah Ta'ala dan dia bersabar menerima, nggak geger rono rene enggak, mongko ganjarannya podo karo ganjaran wong mati syahid. Kok sampai meninggal di situ, maka matinya mati syahid. Makanya Allah dalam satu kejadian. Lek kanggo wong mukmin itu bentuknya rahmat. Kalau kanggo wong kafir iki bentuknya azab. Karena apa, nek mukmin ning kono sabar kuwi ganjarane padha karo wong mati syahid. Kok mati, matine padha karo mati syahid. Penak to, meneng ning kono entuk ganjaran mati syahid, nek sampai teko meninggal, mongko dhek meninggal dalam keadaan mati syahid. Ya dukhulul jannah bila hisabin, mlebu swarga tanpa hisab. Makanya dadi wong mukmin, wong sing iman terang karo Allah Taala. Nah, mengko awakmu mesti kejadian apapun akan berdampak baik kepada sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Itu tenanan lho, Kanjeng Nabi ngendikan. Makanya ketika berdiam diri di rumah itu termasuk perintah Rasul. Wa an Anas radhiyallahu anhu annahu qala, wa an Anas radhiyallahu anhu qala, sami'tu, krungu sapa ingsun, Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hale dawuh sinten Rasul, inna Allah, satune Gusti Allah iku azza wa jalla iku, qala, dawuh sinten Rasul. Ini baliknya salah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh, qala ngucap sapa sahabat Anas, sami'tu, krungu sapa ingsun, Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hale dawuh sinten Kanjeng Nabi, innallaha, satune Gusti Allah azza wa jalla iku, qala, dawuh sinten Allah, idza btalaitu, tatkala nyoba ingsun, iki ketika Allah memberi cobaan kepada kita, abdi ing kawula ingsun, bihabibataihi, kelawan kekasih lorone abdu, fasobaro, mongko sabar sapa abdu, awwadtuhu, mongko ganteni ingsun ing abdi, minhuma, saking habibataihi, aljannata, ing swarga. Iki sing dimasuk habibataihi moto. Allah mengatakan apabila idza btalaitu abdi, ketika saya mencoba hambaku, memberi ujian kepada hambaku berupa rabun matanya, berupa sakit mata, ya. Nek sampean lek lara mata harus sampean ngade uyuhmu kok tetes ning ngene. Ya aja kesusu ngono. Ya golek-golek obat liyane, ora begitu mata loro langsung kamar mandi godhok, oh ya kok tambah ngene kok tetes-tetes ngene. Aja, najis. Golek tombo liyane kan ono. Tombo liyane ono ning dokteran, golek obat tetes ya enek, kan obat oles ya enek, ora kesusu angger loro langsung dodok kok uyuhi kok jabret nih. Wayah rablen uyuh kancane kok jak ning kamar mandi kon uyuh kok tambani ngene yo. Gak boleh. Boleh obat tetes liyane kan enek. Ketika Allah, jare Allah, ketika aku mencoba hambaku berupa sakit mata atau bahkan buta, kok hambaku mensabar, tanda kutip sabar itu mau diterima, bukan berarti itu dijarno loh. Karena ketika wong duwe penyakit tentu kan boleh oh obat, boleh penyakit kok Gusti Allah rasa boleh obat, itu jenenge nggak sabar, putus asa ya. Yang dikatakan sabar itu penyakit itu diterima dan netepi perintah, jenenge wong sakit kan boleh oh obat, itu jenenge sabar. Jadi diterima iki yakin sama Gusti Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, terus ikhtiar boleh obat, ora kambat-sambat, ora nesu-nesu. Jare Gusti Allah, maka sakit tersebut aku ganti dengan surga. Tenang, wong sabar ku di titik surga. Makanya sabar, ojo titik-titik enggak sabar. Sabar ki swarga. Penak tenan. Saman ngaji sobar swarga. Saman itu ujian sobar swarga. Saman ninggalin maksiat sobar swarga. Lha Gusti Allah penak ya kakak kaya ngono. Tetap mau sobar. Iki solusi. Aja malah ngetokne solusi ning kancane wae. Niku ketika Allah mencoba seorang hamba berupa sakit mata, kok sabar, maka Allah akan memberi imbalan yang sangat besar setimpal, yaitu surga. Wallahu ta'ala bishawab. La hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fa'fu.